Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Robi, Rohli, Sodeli, Saya Sirli Amri, Wahlu Mutazam Lisani, Yakohu Kauli Amabak. Dumateng panjenenganipun para bini sepuh, sesepuh, pepundhen sepuh, ingkang kita putusi. Dumateng panjenenganipun Bapak Kaum Rois, langkung-langku dumateng Bapak-Bapak sedoyo, ingkang sampun rawuh wonten ing dalem menika ingkang suhu pinormatan. Sumangga ing jam menika kangge kita ngaturaken puji syukur dhateng asmanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awit dumugi wonten ing jam menika panjenengan dawasan kula tasih kaparingan kabeh kawarasan kesempatan satemah ing jam menika kita sedaya tasih saged nyawiji kempal wonten dalemipun Bapak Suprianto ing mriki. Selawat dan salam tansah kaaturaken dumateng tujuan kita dhateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tasih kita tunggu-tunggu, ingkang tasih kita antu-antu syafaatipun wonten ing donya langkung-langkung wonten ing yaumil kiamat. Amin Allahumma amin. Para nenggah sedaya ingkang tansah kula hormati, keparenga kula ngriki minangka sulisaliro saha talangipun saking keluarga agung Bapak Suprianto aturaken sugeng enjang sugeng rawuh wonten ing griya menika dan kendak saking keluarga yang sangat terakhir matur nuwun ingkang tanpa kepindhan awit rawuhipun panjenengan sedaya ing enjang menika ingkang atur angka kalih nuwun pangapunten mbok bilanggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya kirang sepekat kirang pemaket langkung-langkung anipun cara papan paling dalam kirang mbak Rayogi saking keluarga nasab nyuwun pangapunten ingkang saking pasien ingkang atur angka tiga ingkang jam maca ngatur rawuh panjenengan sedaya ing samangke kulawu dadi nyuwun nama pangestu dumateng panjenengan sedaya ugi ing jam menika ngaturaken pasaturan samangke kirang langkung jam 6 injang Bapak Suprianto Suprianto badhe ngitanaken putra nipun ingkang nami Bisma saha Wajib Bima kirang mungkin sama ke jam 6 injang badhe ngitanaken putra ing keluarga tansah nyuwun donga pangestu dumateng panjenengan sedaya sepadha sampun hajatipun Bapak Suprianto tansah kaparingan lancar rancak mungkin wonten rejeki ingkang lancar sami pinanggi kangge wekdal sakmangkipun semanggaaken dumateng Bapak Budi Suprianto supados mimpin donga wonten ing enjing menika saking kula sakdipun makaten lan semanten. Saking lo akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Udah salah jengi pun, kula semangga akan dumateng Bapak Kaum Rois. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, Bapak
Iya, karena
Berapa ya?